tumbal kamadikan kagem kadang-kadang sinoman menika piring ingkang wonten inggil panggung sangajengipun Mbak penyanyi nyuwun tulung dipun ringkes iki mawon pangaten. Awit menika sampun paripurna anggenipun ngerahapi pasugatan. Jan nek nyanyi sapa Dik Sopi menjiwai kowe eling anu kasat 2010-an apa jenenge campur sari sragen nggih? Apa jenenge Sanggabuana? Ayo. Ngono kae kan nek rekotan ning taman apa ning apa ya kaya Dik Sopi niki anu ngene. Mat wis katon jane wajan. Kenas-kenas iki oleh gayane oleh jan rumangsa iki wis bibit tunggul. Calon artis iya ngene iki kandhane kok ya. Cilikane Derin biyen yo. Aku Anu kowe ngerti latihane iki pinggir gawan ya. ngono. Ngene. Kuwi pinggir gawan cilikane Derin. Nalika adus sing nyewoki awakmu kae Iwan. Iso nyewoki bareng. Sanggerane kembang tipe. Nah, gitu. Alhamdulillah pikantuk bebingah saking Bakung. Bari keduren duduk demeng lowak lawe ra entuk apa-apa cah cilik nyanyi. Nggih, salin dulu. Nah. Sembanuan nggih Bapak. Nggih. Mbahku. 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 Mugi sehat. Tak warai mugi sehat. Mugi sehat. Lancar rezekinipun. Lancar rezekinipun. Lancar rezekinipun. Lancar rezekinipun. Amin Allahumma. Amin. Mbok bacotke apa wis? Bacotke. Oh, nggih. Bacaane sarwa asli. Ngaturaken ulit selenggan katur tempat-tempat guna setuju. Midhangetaken swantenipun Dik Sofi. Ngaturaken ulit para sesarengan Kaisar Budaya anglaras tembang Jawi Kadung Tresno.
suwi kok gandang mentuk suarane iki jan. Iya, karo sing matel-matel iku apa? Wong senggak bareng. Manene tok nek sing matal-matal iki. Alah jan pikantuk bebingah kathah lho Dik Sofi. Jan. Terus wingko duwite dienggo apa? Kula tabung. Dienggo tabung. Nggih. Rungokne. Ngono. Aku kadang ngene. Rungokne Ome. Cah cilik kuwi ora pareng nyekel dhuwit gedhe akeh-akeh. Engko nek ilang piye? Jajal titipne Ome wae ya. Kula nyekel dhuwit iki mek 2.000 napa 5.000 Ngono. ngoten lho. Lah iki nyekel eketan gak wedi nek Lah ilang. jalan. Kula kasihkan ke ibu kalih ayah. Alah lah. Ora urung dibeli tu ibu amu neh to kok iso. Sapa bumu kan jenenge sapa ibumu? Ibu Galih. Bu Galih kalih Bapak Sriono. Sriono. Walah nono kaya mentalamen mangan kayane anake. Anakmu lho, Nak. Oh alah. Oh sampe galak lho nang kok. Kira-kira ki berarti wis nyanyi niki wis sering. Nggih. Nah, berarti wis entuk bebingah kata, sabaran kata. Terus kira-kira jumlahe wis entuk pira napa ya wis ngerti. Avanza siji. Alhamdulillah pun kata. Lah pira? Pun kata. Lah ya pira? Kok duwe angka pastine engko nek gak ana angka pastine dibethiki bapakmu lho engko. Pun kula tabung ongkone pun lali kula. Nah. Syukur. Ayo. Jan iso winter mengko edan-edan. MC mah tahun-tahun gitu karo cah cilik. Menggono gliyer-gliyer mah jungkir tunggu kalen. Bundas ora wae. Ya wis dibacotne ya. Iki tenan gak dititipne Ome tenan? Bisa dicekel dhewe. Sakit. Ya wis. Tekan ngendi ayo bacotke. Pacaane sarwa Matur sembah nuwun. Injih. Cekap setunggal lagone mawon nggih, Dik Sofi. Sing biru-biru tak gawane. Tak gawane. Oh iya kono iki